Astagfirullahaladzim. Ya Allah, wong-wong aspeti lana sing kayang kenen. Subhanallah, kajeningan ning kene, Ma. Enakan Dian Anik nembang ya. Iya. Dian Anik. Disangkane kita ne Dian Anik. Yuk, nembang yuk. Ngerti lagu kedua. Iyalah. Iyalah. Wongi Dani semaur. Dian Anik lambine biru. Duduk Dian Anik. Siapa sih? Dian Anik malah lagi wingi ning ranjeng. Tekan bunyi ya? Iya. Iya. Masya Allah, kini anaknya siapa kok sih melasakan temen makannya masih dong. Iya baik kita kuya. Jaringnya kejadian. Aduh, aduh. Kok dingin gak? Sandiwara tak ini ya? Iya. Wah, sandiwara ini. Aduh. Duduk. Nonton lah. Nonton. Ada tuh. Aku sekaratik dengan kekalesan Wonge dan ngecos. Kok dingin gak? Sandiwara berwarna. Sandiwara berwarna nega tipi. Kok dingin? Nembang kayu tuh. Kegir pe nembang kayak kita nih penyanyi organ baik. Yang ku bulan puasa. Ake sponsor ya ake. Ake lo. Iya wis. Iya. Anak andeng andeng lagi. Ya kepen ya foto. Ya kepen. Ya. Ketemer Kamas. Kamas Pangeran Muhammad sampean. Sing hajatnya Kamad. Angel ya Rimo Medan kok. Kok dingin gak salam lakinya kita duduk si kuno. Sandiwara beli nembang-nembang. Enda los, serak sedikitnya los. Wong beli lok mudut kokon mudut lo. Los, enda baik. Aja udud-udud dan rasa Batagor. Iya. Rokone apa mereknya? Politron. Enak rasa Batagor. Gawe sih di mana kemang sing ceplik ke loro besa berangkat. Iya anda kan. Hari apa kok? Ya, kepedesan. Iya, tubrek ya, tubrek. Tubrek. Tubrek, tubrek. Ono dodok, dodok. Nang dodok, nang. Senengan dodok anong. Nah, adem kuna. Panas ya, udah panas. Panas. Dinung, dinung ya Kang ya. Iya, iya, iya. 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 Wong sing dinung. Nah, iya. Pan, wong edan ngerti panas sing. Iya. Oh. Udik banget ya. Setitik-setitik ngempotega. Wah. Wong belok mudut beli apa? Malam ngarep. Nembang pe aja ngurus wong edan tuh. Ya beli rainya pada sampai aku Kang Mas Pangeran Muhammad duduk. Beli kenal karo Kamat mau ora kondangan. Terus. Mas Pangeran Muhammad duduk siang. Tapi anak andeng-andengan yang sormatannya ku. Yang orang samar. Raine dedek pengadegnya kayak Kang Mas Pangeran Muhammad. Muhammad, Muhammad. Duh kita ya. Kang Mas. Dewi. Virus kuno. Doyanan ya kalesan wong enak udut ku ya. Panas. Tulanan udut. Mas. Pada sengit ya. Kang Mas. Dewi Amrila calon istrinya sampai yang Kang
Jaruk lagi Sarmila. Kecil. Kang Mas Dewi Amrila. Amrila calon istri nih sampean Kang Mas. Sengit sampean mah. Menes. Kang Mas, nang apa sampean kayak tenen. Ding dong, ding dong. Kita pengikian ketemu nak karawong beli pada bener. Iya. Edan kabe. Orang sing enam orang sing tuane. Kadang nak apa cedan kan? Rasa rasanya kita nak ketularan edan. Ya ilah ilah pangeran. Jardiak malah bilati ya. Ketemu nak karawong edan. Ya kali sanu wong edan. Wong edan di dalam anu. Singgih. Singgih. Selamat. Aman. No. Tangi maning. Sing ana Medan. Sing tua Medan. Kita nek sing ndek sedeng ya gini. Melu edan ta beli ya? Aja kan no. Ah. Aja. Edan bae ah. Aja no. Ki ambil wong bengas pendek ki nanggap sandiwara ki dalang edan kabeh. Allah. Oh, iya benar. La ilaha illallah pangeran. Untung jantung dicopot. Iya. Oh, sampeannya masih dua jantung. Kitanya kurang apalah jantungnya. Iya, ningan. Amrila. Dewi Amrila, singgih. Subhanallah. Mau ke duduk wong edan kan, ma? Duduk wong edan? Duduk. Silaki bisa nyawang manusia beli sih, no? Ya bisa. Yang jelas pakaiannya beli umum berarti kan wong edan. Duduk wong edan. Ada duduk wong edan siapa? Salon lakinya Dewi Amrila. Calon laki. Kang Mas Pangeran Muhammad. Sira duwe calon laki edan. Ya Dewi Amrila gak beli ngerti kenang apa bisa jadi kayak konon. Wis, tenang. Tenang. Ini, ini. No. Kang Mas. Non. Beriwan sayang. Buka. Kita orang beluk sih Raura apa. Hari kau beluk siapa ya? Nika Kang Mas. Kang Mas Pangeran Muhammad. Ya. Sing eling ya Yi. Sing kudu eling ku Kang Mas Pangeran Muhammad cak asinggi. Ya bagus karo Kang Maedan. Ya di eling akan ambil waras beli. Pak awong edan mah angel. Disuntik, disuntik. Disuntik. Pokat be waras. Dian anik karo ocol ya. Oh. Lah. Ocol kene. Ya lu Kang Aim. Ya Kang Aim. Ya. Bos. Iya dia. Sampean weruh ning Kang Aim. Ya weruh. Ya weruh penyanyi jumbleng. Sing kaya ngapari nembang. Sing nembang ngomong cinta ngajak kawinan. Wis apa kata nonton wonge kone di inbox.
Dari kini bakal lagi nasirah. Kemas Pangeran Muhammad. Dewi Amrila, awakmu kudu sadar. Siraki cukup ayu baik. Dan bakal lagi nasirah. Mau nembeli mangkene kenapa jadi mangkene sih? Ya berarti jelas stres. Ngelih ya, hebat. Meninggal. Iya nih kan si korong. Gula korong kuno kang. Enak ya. Kerupuk ini. Kerupuk ikan tapi ikannya lagi tilek. Enak ya? Iyalah. Apa nih si anjing nyerak kedik? Mana gang inung gak? Ika kana banyung inung ya kana? Kih, pengen? Orang pengen? Ya. Ayo nak balik. Mong, jangan singgi. Mong. Balas kamas Pangeran Muhammad. Ya ampun, sing sadar wong ayu. Maksudnya si Radul Laki Ihtan kayak konar di dalam suakam. Dieling akan disadarakan. Dewi Amri laku banget demen jaga singgi. Wong lanang ganteng pirang-pirang bayi. Mau pengennya Kang Mas Pangeran. Wong demen pancen beli kurang pengalung. Wong sengit pancen beli kurang penganggi. Ayune karena cinta gantenge hati menerima bagian cara batur-batur iku alala. Tapi kula uang lagi suka lantrima. Uang sejeng melu kerugian apa. Enak belenak batur kah. Kaberan Pak Umu Kadin nanggap sandiwara dalam edang. Nah. Aduh, suara Maya boleh. Boleh, noh, boleh. Iya suara Maya, oh hei, orang ya. Jogetnya asik, lenu. Kenapa langsung, kita nih langsung jebat. Melangkut jodoh, serah. Kang Ocol. Kang Ocol. Anu, siapa kana? Kang Aim, anu jaka singgi, nang apa cangkeme nyodenyod? Tolong ailing akan sadarakan Kang Mas Pangeran Muhammad. Bakal aku mau beli mungkin waras ya Yi. Bisa diwaras. Orang mungkin ya Yi. Ayo ya Yi balik. Mau. Aduh dilakukan persoalan. Ya mang saya cira kudu kawin karo wong edan bayi. Enak karo wong edan. Orang ngurus STNK. Orang gawe KTP. Batur pada kenang corona wong edan melangkah sing kenang corona. Edan gayuh.
edan ngecek-ngecek. Bener-bener stres gini ya. Anak beli wong edan maskeran. Ya langkah lah. Yuk edan yuk. Ayo hi balik. Balik ya. Mau ngejak singgi. Dewi Amrila. Melas. Sunat takon kawan awakmu. Sehingga awakmu mempertahankan cinta. Mungkin awakmu pengen kawin kan kira-kira. Iya. Bener pengen kawin. Iya. Tenang. Yen sirap pengen kawin. Mang jajir semorok ayu nak untuk kawin karo wong edan. Yayi, jujur, yen sirap pengen kawin. Putus karo wong edan kian. Ana sejene yayi mas. Ana sejene? Iya. Lamun orang kawin karo Kang Mas Pangeran Muhammad. Dewi Amrilai kawinnya karo siapa? Nek, kiri. Koblok bu. Ika nak kiri keliwat. Ayo balik. Aja guyon bae jaka singgi. Diwarasakan, dielingakan. Pokon sadar. Binatang. Hah? Cangkeme monyong, gaplok karo sendal, berarti 74. Binatangnya sayapnya 2, munculnya malam hari berarti 16. 74. Kungku metuan kapan? Duki saya. Sukiki metune nomor pira? Sukiki ku dina minggu ya? Iya, iya. Minggu berarti... Mungkin jatuh dina ya? Sampai yang kimetu sing umay madep ngalor. Terus? Bari meled. Iya. Sangali ah. Kamas. Dewi Amrila kan mas kita ngulur ku arep kawinan sedelat maning sayang. Eling yuk sampe aneh sadar yuk. Yuk eling istighfar sampe. Usah pen layat. Oh. Hey, layat ning siapa? Layat. Layat. Arep layat ning siapa? Kosim. Hey. Kan senung edan. Aduh, pintai. Pukul lagi tak formalin tak awet-awet kan aja mati-mati malah arep layan. Serong. Soak kan wong. Lah, beli sida mati nek. Apa? Malaikatnya beli kiyong je. Usah jadi lah dunia ini. Jalung tolong diwarasakan. Beli mungkin mayu aja lo ngomong mengkonon. Akan ngerti ning perasaan wong wadon. Gampang sedih lan gampang ketuwon. Ati ngenes wong dengen durung ketunggon. Terus terang duduk kakang disayang. Mengerti kakang duwe anak rabi. Aja watir kakang masih disambati. Ning waktu lan uga ning rejak. Kasan wong edan ditulungi malah madal. Jadi kaya maning wong edan diladeni. Sikile nyangkol ana. Biar nyangkol are beli ndak temen wong edan mau rawuh. Loh nang menya maning ma masar tak tulungi sira. Mutar kalau temen sira mah.
enak balik. Mong jak asiki sedurunge bisa ngrasakan Kang Mas Pangeran Muhammad kaya mau kaya pengen. Pangeran Muhammad limo ki waras. Apa serbi isin lan liat yen dua laki kelakuan kaya kono. Stres karena bayi. Bagen Dewi Amrilan nerima karena cinta karena tresna. Melas Kang Mas Pangeran Muhammad. Isin tangga batur pada ngomongkan siang. Bagen, bagen jak asiki. Sing penting Kang Mas Pangeran Muhammad bisa waras kaya mau maning. Ya waras radang sing endi? Berusaha aja Kang Singgi. Boleh mungkin. Singgi sangat malas dan kasihan kawan sira. Kesuwun Jaka Singgi. Beli mungkin waras nok bakal lakine sira. Bisa Dewi Amrila bakal berusaha priwen bae carane Jaka Singgi. Eh, lakat dukune Pak Awong Edan kuno. Hei, nang, enang. Hei, aja aduh kok ati kroyok mungkin nih. Lah. Blenakan sandiwarane blen nembang-nembang. Bol. Eh, menyakna kan bakal dajak kah? Kal bakal tolong. Iku wong edan. Duh, apa? Meni aja ning kono. Eh wis bayaran di bangka. Wong edan kok ya. Mang sih sir dolek kaya konon mah. Awas aku. Ana wong edan ngliwat. Masa aku frustasi siapa ya? Ya, troale pambutan meneh. Bakal kayaknya ditangkap gawani anak kabeh sesek ten. Mana ga? Ya wis. Ya wis. Oh, ora kudu ketelak. Ora kudu ilek. Oh, mancing telak. Duh. Makane telane ndok mlul. Arep ndak kena jek kono. Lah pengantin ya. Sira mah temenane karo banci bae. Ya Allah kasih. Punten ya Bu. Wis, masya percuma. Nikir, makan beli, makan, makan. Ada kalau kesan grup dewek aja. Kita ingat bersih dan nyembur. Yang kita kan sudah. Ayo balik. Mong Jaka Singgi. Balik. Mong. Dewi Amrila. Arep tegawaning kiai, arep tegawaning rama guru bila perlu. Bagen sira dolan iki kaya ono. Bagen Dewi Amrila terima. Terima. Bagen. Waya edan sira. Wis endah bareng-bareng edan ya. Iya. Eman nok. Wadon kaya sira angel nok. Ya mang sira sira dolan iki edan mah. Sira ngerti. Eman. Eman ning ayune. Dua laki kaya kono. Ya iya. Beli apa-apa. Eman yang ayu nih daripada dua laki kaya sini. Alah. Wis mana? Kalah kena wong edan.
Wis aja ngurusi Dewi Amrillah. Pergi kamu dari dunia ini. Pergi dirimu. Berarti Dewi Amrillah ku demen ning wong edan. Iyalah. Wah ya berarti kita ana kudu edan maneh. Sukses wong edan. Di wong edan dhewek aja di wong edan. Ya bener. Endak kepoyu-poyu di kabuk. Pasti nemen-nemen temen ke guyu wong edan. Iku tangannya kari ko. Wis dadi wong edan Pak Kasirat temen wong edan. Sirat edan. Ya, wong edan jeng ngomong edan. Aduh durung lulus edane. Ya kun masih arep edan arep belia. Jare sira temen karo wong edan. Iya, kita mah demen kan ning Kang Mas Pangeran Muhammad. Hari ini kita nek jare kono. Arep edan arep beli. Balik. Balik. Mau istakan kana kokon mene mani. Iya iya. Balik. Balik. Bakal jadi pengantin lanang. Maning-maning pengantin lanang. Ya lu pengantin wadone wedus. Siraku ngayalah keduhuran kudu singgih. Makat. Makat. Kamu saja ninggalakan gak mas? Ada wadah ini gak mas? Para pangkat beli siraku. Makat. Ajar gak mas? Tapi emang kenang lambe. Lambe ini orang kompromi. Raine ini lambe ini kari. Ya jadi lah dewean. Wis orang kompak Raine. Amrillah. Apa? Arep terima beli cinta kita sih. Beli bakal. Beli bakal. Iya. Beli kelem. Mau. Kesempatan yang waktu sakit. Maksudnya? Najat anak pak keliri. Laki dah wis jadi orang stres. Tek sanda. Tek perosa di kene sih. Hai. Tolong. Kita ada dulu, aman ada menang baik, mas.
mangsa ning Jaka Singki. Tulung aja Jaka Singki. Singali ketemu Medan. Di tengeli. Terlambat 5 menit mana murid isun Amrila bakal diperkosa ning tukang pelat. Duduk tukang pelat sama guru. Aduh, astagfirullahaladzim. Agungnya pun mahabunten sama guru. Mau duduk tukang pelat? Sanes. Baka potongannya model mengkanan wong kene gaweru Amrila. Yen mau bocah lanang iku tukang pelat. Duduk tukang pelat ramah guru. Iya sih, ocol duduk ya ocol. Duduk. Duduk meneng. Oh. Ramah guru kan mas. Oh. Gurunya kita mau melorok. Sampiannya sing hormat. Guru. Ya, iya. Tas jumahan ya. Iya. Nganggo udeng-udeng. Meneng-meneng sampiannya meneng. Pangeran Muhammad. Diundang kan mas. Siapa? Sampean diundang nih ramah guru. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikum. Salam. Salam. Uru beli nih isun. Esrod ya. Iya. Esrod. Tukang kendang ke. Aneka rasa ya. Aneka tunggal. Oh iya. Ramah guru Sunan Kalijaga. Rama guru kang mas, oh. Agungnya pun pangapunten rama guru, nyuwun di ampura neng segala galane, kang mas pangeran Muhammad sampai kaya ini. Dewi Amrila. Dalam rama guru. Sejati ini rama guru weru, tentang apa sing terjadi menimpa maring pangeran Muhammad. Mulane sumeja, ninggalakan kadilangu pertama tujuannya arep kondangan lanak seni. Yen saliramu bakal kejajar pasang. Oke. Keping bindo, sewise anane kejadian semacam iki, rama guru ora tega, Dewi Amrila. Oke, rama guru. Mulane pengen tak warasaken pangeran Muhammad. Mangga, semangga rama guru. Sebelah kene saliramu. Oke. Melas temen cung. Iya, pegel. Padahal sedilat banding bakal meraih kebahagiaan. Bisa tepung sawiji kelawan Dewi Amrila. Wis lahiran wingi oleh seminggu. Sapa nih? Anu kah? Iya. Dewi Amrila. Dalam ramah. Saksini ya. Kimangga. Insya Allah ingetannya Pangeran Muhammad bakal mulih. Amin. Saiki memang ingetannya Pangeran Muhammad kayaknya wis ora inget apa-apa. Oke. Tapi kesawang maring saliramu. Rama guru sumeja. Nggawa pusaka keris kalamunyeng sing tujuane pengen warasaken tentune atas dasar izin Allah azza wajalla. Apa sebabe sing digawa pusaka keris kalamunyeng? Sebab iki ana hubungane kelawan anane Pangeran Muhammad ngalami hal semacam iki. Pripun sih Rama Guru? Kok ceritane bakal Pangeran Muhammad diwaras? Nggih, mangga Rama Guru. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Rabb. Isin jalin kekuatan.
lewat keris kalamunya supaya Pangeran Muhammad waras kaya mau kaya pengen. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Si Ra ombak segara sampai wani ngerusak kebahagiaan yang Pangeran Muhammad kelawan Dewi Amrilah. Apa sih ini tujuanmu ombak segara? Gusti Sunan Kalijaga, ya isen, sebenarnya aku bela bantu kelawan Pak Gusten. Gusti Sunan Kalijaga bela bantu klan Pak Gusten? Iya. Maksudmu Ratu Kiri Lawungan? Benar, Sunan Kalijaga. Apa sebabnya seliramu kepati wasa bela bantu mering Pak Gustenmu Ratu Kiri Lawungan? Gusti Sunan Kalijaga, sawise pusaka klabang kures kegawaning Gusti Sunan Kalijaga, haya kayane rasa nak panas ning paribawane sejen Gusti. Dadi iku sedari persoalan. Lamun dia mengkonon, kenapa murid disen sing dadi sasaran ombak segara? Gusti Sunan Kalijaga, aku ora wani karo sampean. Gusti Sunan Kalijaga, paingan lan pantesan liwani ngadepi isin secara terang-terangan. Murid isin tidak disasaran. Saiki siram mulih aja pernah ganggu mering murid-murid isin ombak segara. Yenugane mengkonon Gusti Sunan Kalijaga. Permisi Gusti Sunan Kalijaga. Assalamualaikum Pangeran Muhammad. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Rama Guru Sunan Kalijaga. Iya, isun ger. Dian Anik. Dewi Amrilah. Salon garwane pan kakang rel. Iya. Sadar saliramu jeng. Astagfirullahaladzim. Kerasukan pula makayatan. Masya Allah, kalesan semau blinget terus saiki sadar ndelengahkan penampilan dheweke rasa aneh. Kaget dheweke ya, Rama Guru. Punten Rama Guru, sampeyan aku apa-apaan kaya ngirenanku. Haus ya Jum, ayo nginum-nginum mani, nginum-nginum. Ampura Kanjeng Guru. Dewi Amrilah. Dalam Rama Guru. Yen saliramu pengen beru, apa sebab Pangeran Muhammad ngedadian semacam iki? Lantaran anak sing cemburu. Cemburu? Iya. Cemburu pripun Rama Guru? Kenal kan bocah lanang mau sing kaya tukang pelat? Jaka Singgi. Jaka Singgi. Nggih Rama Guru. Sejatine naruh katresnan maring saliramu. Tresna? Iya. Ning Dewi Amrilah Rama Guru. Masya Allah. Nanging rasa kecewa. Suwise weru yen Dewi Amrilah bakal kejajar pasang kelawan Pangeran Muhammad. Pada Pangeran Muhammad nalika sabda guru pesantren bareng kelawan saliramu ana wanodya sing selalu perhatian peduli maring Pangeran Muhammad. Maksud sampean sinten Rama Guru? Weruh ning Dewi Sukanti. Dewi Sukanti? Iya. Nggih kula uning Rama Guru. Dewi Sukanti pada naruka tersten maring saliramu. Astagfirullah. Dewi Sukanti? Iya. Masya Allah Kang Mas. Nalika Dewi Sukanti ngerasa kecewa lan arep putus asa ketemu kelawan Jaka Singgi. Pada-pada nduweni rasa kecewa lantaran apa sing dari pepunden ati bakal dadi milik wong liya. Dimanfaataken ing ombak segara. Merupakan dedemit saking laut kidul pasukan Kiri Lawungan sing dendam rehning klabang gures
kegawa maring isun saiki berwujud pusaka kris kalamunya. Sehingga apa? Lamunan ombak segara berhasil anggone ngrusak apa sing dadi ketenangan lan kebahagiaan ing Pangeran Muhammad, mengko balike bakal mana? Jadi orang peradian pikirakan tentang mengko masa depannya, yaitu Dewi Sukanti kelawan Jaka Singgi. Astagfirullahaladzim, sekaji iku Rama Guru. Saiki waras, kawinane diterusaken. Mekoten Rama Guru. Aja ditunda-tunda sebab wong tuamu wis nanggone ning omah. Pun kula pamit seniki uga Rama Guru. Ayo Rayi. Ayo Kang Mas. Boleh Rayi. Kula pamit Rama Guru. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah ya Allah. Murid isun waras waliya jati jati temen waliya. Ya isun bakal nyakseni ning perkawinane Pangeran Muhammad kelawan Dewi Amrila. Bener-bener singaran cinta. Ya,
singara cinta kebayang di mata. Wis dadi pitro yang manusia urip di alam dunia. Singaran dene di demen, singaran dene cinta. Padahal kurang apa sih ya? Gunung Kidul ake bocah gadis, ake bocah cantik, ake bocah mulia. Najem dilali-lali gernya yang tenggung, dilali-lali mamanya ni agar keringnya. Memang bener ning segala pemucape sampeyan kadang. Ya, ning Gunung Kidul artinya orang kekurangan bakas buat deleng wong bagus. Wong cantik pirang-pirang kakak, ya. Tapi bakas dipadani karo wong demen angel kakak. Bakas wong demen metemblek kakak tone teh kita ayam. Pengen yang jelas sakit banget yang dipikiran gawe ngadang pengen semua isik dan sopir gawe ngadang. Anu nema bulya pribeda iki bener omongane bapak kuwu Astir sing mata dadi bener pripun kono bapak kuwu Astir ngomong wong urip ning alam dunya lamun pengen sempurna kudu dodoki telung perkara lho di antaranya gua apa kono par nomor siji tahta nomor loro harta nomor telu wanita. Oh iya. Mengenai tahta, kaya dene Gusti Suragenta. Ya. Wong sing disembah-sembah, wong sing diagung-agung, bareng seluruh masyarakat Gunung Kidul. Iya. Sing nomor loro dok. Apa kono? Harta. Hartane Gusti Prabu Suragenta berlimpah ganda. Pirang-pirang. Dipangan pitu turunan jaring bahasanya beli mungkin titik. Si nomor telu wanita sampai saat saiki durung duwe sesandingan. Nah, Tony gak kan ya bakal pemimpin ora duwe sesandingan ibarat kendaraan ini langka remeh. Langka remeh ya iya par. Bulannya rasa kepatiwasa. Temennya Gusti Suragenta iki kira-kira terlaksana fungsi tekwati ring itaki melange melang penglamar ki ora diterima. Jadi sampean iki melang beli diterima penglamare ya melang tiba-tiba penglamar ki pul ora diterima kaya ngapa murkane Gusti Suragenta. Memang bener nih segala pengucapnya sampeyan kakang. Tapi monggo jare pendapat kula sampean ki aja nganggulu ning khawatir. Sebab sing digawani mangkok iki ora sembarangan. Ya. Isine artine ning kodak iku mas inten berlian. Iya. Kaya-kayane ki wong ning bongas pentir ki langka kang duwe. Wong sugi-sugi wong bongas ke mual bakal kang duwe kuno kakang. Honon. Wis barang tentu penglamar bakal ya diterima kuno kakang. Pasti diterima ya. Pasti. Sebening alam dunia jaman sakian. Sing dibutuhkan ku harta kelawan benda. Sing dibutuhkan kekayaan. Bener kakang. Berarti jelas penglamar diterima. Wis aja sampe na jawatin. Terima nukir ke. Sing ditujukan sindang asih. Iya. Brengan Mas ya, do tau wis parek iki sing sindang asih ke. Dirgi lamun ora salah. Wis perbatasan ado mana ado mrene iki ne. Kaya-kaya mah perbatasan sindang asih bapak kene. Ya iya. Lamun ora salah. Jare sirah ya. Sawise kita mangkat ki seneng beli pikirane. Ya anu ne makan dipikir-pikir mah ana seneng kurang bunga kulake. Ya artinya senengnya garap ngelamar dong. Priwin bu priwin gak bakal semua ngarepan ngelamar ki. Artinya ini gede gunung orang nusul gede ning atine kula bakal diterima mangsa burunga.
Tole kita memakainya gini. Priwet. Dok ayu Dewi Amri laku ayu dia kayak apa sih ya? Penasaran kita mah. Sampai ini kira sepenasaran. Penasaran. Cak jare sira kayak ngapa? Kira-kira kin mah. Arane siapa kan akang? Dewi Amrila. Dewi Amria. Amrila. Sebab ngrungoning arane baik. Oh. Artinya wani anggun kayang konon. Dewi. Dewi Anggria. Amrila. Amria. Amrila. Amrila. Oh. Apa manis sampai ini kendelangkan wujud dan rupane ya. Sampai namun tuh bendera ayu aja sok kesengsem sebab gus anasin dipalar konon ya. Ya ya aja keserian orang pati-pati gus disuruh gendai gus demennya setengah mati ya tentunya cantik ya berkira oh ya sekarang ya. Tentu ya dot ya yakin lo disangkane kan dipadak nak karo rabine kecer kecer oh iya. Ya Amrila mah ya bagus bapu. Bagus cer. Lempu oh. Awake gua. Lempu bodine kuning. Kayak kaya. Kuning. Eh rambutnya kecer ya? Kayak apa sih? Eh rambutnya kecer. Awake gue busik. Awake busik? Busik lemu. Lemu? Cungurin dongak. Ngarani sembrang dongak. Ya kan nasing dengak dur kah? Ya pongok kan. Iya. Matane. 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 Iya. Biar patone ijo. Biar katone kuning lah. Eh, mata apa kuning kayak mata liom bae. Ya kan nah, bidong dudu. Bidong dudu. Aja sesok kawe masalah. Kayak konon gak wujudnya manusia. Dia perasaan benak patut dihargai dan patut dihormati. Dia pada apa ini kan rapi di sirang. Apa sih? Hari lu gua kok kaya nih orang kanan. Enak sih kayang kurung dinggo neper. Sampean mau ngilok remen. Nah. Par, biwen gini kang. Mudah-mudahan pengelamar gini terima. Ya par. Ya iya kang. Gusti suruh gendong pasti bakal senang. Lamun kaya dene kabeh prajurit Gunung Kidul. Gagal kanggo jalanan tugas niscaya kini kang iya, nyawa sing dadi taruhan. Wateke Gusti Pati suruh gedhe iki wong cetek napsue libir bawani deh. Pasti kabeh goli bendu dudu sing kakang bae termasuk sira-sira kabeh. Aja wadir kakang. Artinya daripada penglamar iku ora den terima kaya-kaya kulaki tekad ning ati rela ngletek ning basuan takah kakang. Sindang kasih digawe geger. Digawe geger mah. Digawe ribut. Memang bener. Yen penglamar ori diterima. Loh. Iya. Melu kebuyu bae sirah. Pokok karep gedhok tetanggon. Ya meluan ora pangkong. Ya apa dia? Par, Iwen, sedurunge kita iki jalanan petugas, sikap kang rasa lelap tenagane par. Ya pasti kang, aduh ninggalakan Gunung Kidul mlaku ora. Ya. Ya otomatis rasakaken pegel. Yen mapiwen carane supaya ngilangaken kepegelan. Carane priwen kuno par? Ya satu-satunya jalan ya hiburan. Oh hiburan? Ya iya. Tetembangan? Nembangan. Kira-kira siapa yang bisa nembang? Ya langka mani kabul lora. Kabul ya? Ya. Bul. Ya yuka. Priwen. Kruyuk-kruyuk mumpung adem. Seturungnya kita teka anani sindang kasih. Sementara kini aja digawe ngelamun. Aja digawe pusing. Digawe seneng. Oh, konon ya kang ya? Ya iyalah. Artinya mumpung masih kesanding karo masyarakat kota Bungas Pentil. Bungas Pentil. Terutama ya kang, Bapak Kowo, Bapak Lurah, Bapak Ulis, Bapak Lambang, Bapak Mayur, KBB seperangkat desa dihibur. Ajak lain kanggo tim keamanan Bapak Kapolsek maupun dari Danra Milena. Oh iya iya iya. Dihormati. Iya iya. Mumpung iya, iya. Masih bisa ketemu. Sebab pirang dina mending sampean ki artine ya bakal ki sampean ki bakal sumedi gini kan. Sumedi priwen? Ya sumedi tetapa. Iya. Tetapa. Tetapa. Ngakali apa? Ngakali ngiras boneoli konon. Oh. Desa pe pikiran. Ajak lalen Kang.
Kanggo sapa kono kok? Kanggo sedulure mangkok. Sapa jek kono kok? Mamane Rio. Mamae Rio. Mimi Rika. Mimi Rika. Iya, dir kurtuk kabeh. Ajak lalen maninge. Sapa maning? Kangge Kang Sony. Minangka sing de mabes sareng Ayu Windae Geding. Kanggo Ayae Pati, Kang Denggol. Ora ketinggalan kanggo Kang Retnoe Geding. Iya. Kanggo ayah minangka sing duwe GA. Sing duwe galo ajeng. Protes bae bodong bundaran. Bundaran no minangka sing duwe Jepang ajak lalen. Ora ketinggalan maninge kanggo Nok Sri Adinda. Iya Nok Sri Adinda. Wabil khusus kanggo mantan tuan rumah. Minangka sedulur saking Jrunten. Sing Jrunten. Jrunten. Iya, mamalan Bunda Iqbal ya. Dihormati kok. Ora ketinggalan kanggo wabil khusus e kangge masyarakat Kota Bengas Pendil kabeh. Kanggo Nok Caca, Nok Caca, Nok Caca, Nok Caca. Spesial. Kanggo siapa, Je? Mantan presiden. Gedean bae percaya ya. Cerita ngomong presiden-presiden. Kelingan aku sama mantan tuan rumah. Lah. Iya. Siapa pun mantan tuan rumah ya? Mbuk lalen. Pul ajak lalen sing dua wilayah Bapak Kuwu Astir ya. Iya ya Kang ya. Kanggo Bapak Kuwu Astir. Kanggo konco-konco ya Kang Sony. Boleh kumpul. Sing dua mabes. Ngeceprat. Nah ngurus juga anak mauan wis ang. Air rundingan ceh. Oh iya kan nanya. Bukan tram mau rundingan paru bocah ceh. Iya. Kangge Kang Sony minang kasing dua lagu nanggung resiko nak wis mawanya Kang Sony. Oh iya Kang Sony di Kang Sony ni aku. Hei Kang Sony. Diputer maning back ini ya. Kirma dikreyak ba apa jarak Kang Darum muka separa kanca wadia balai. Ana sing jaluk siwar siwur. Ana sing jaluk keramas getih. Apa kini dadin aku? Keramas getih. Kramas. Kramas. Hey. Ya Kang Sony ya. Kang Kabul. Kramas Ketia. Ya. Aja nemen-nemen. Sip. Aja nemen-nemen Baturi. Kang apa? Darum. Apa sih? Rata beli bener karena bucah karena tindakannya. Darum dah. Sing bener kan ingat? Lah. Tindakannya orang bener. Aduh ada dilanjut akan. Diberuh sih. Nah, apa sih? Balik sih lah. Ada ya lu suki kira. Arif puasa kater. Nanggung resiko ne maning je. Arif lebaran gak tergantung. Ya wis ayo nanggung resiko ne kagung hormati Kang Sony minangka sing de mabes. Kang Sony ne wis kente nih kah. Roko-roko maning gul. Nok Sri Adinda. Hey. Pake Kang Denggol bos Banyuire. Ayai Pati. Kang Sony. Wong sing paling ganteng Mama Iqbal, Bunda Iqbal Mimi Chasniti Kangge Aye Ulfi A Irwan Kang Sony Yayu Winda Sayangku
Sarang Yayu Winda, Kang Denggol Minaka Bos Banyu Ireng, Bu wis ngormati ya Kang ya. Iya ya Bul. Gimana gak dilanjutkan? Kewajibane kula kelawan sampean. Yong ngoli mapak-mapak sing panjukan. Kok tekang sindang ka sing layu rayi. Kiki golatane men dicang jar sira. Wong gegendengan dhewe. Ya sing arane wong dadi pamong kudu gelem nanggung jawab. Ning resiko nis kesibukane wong dadi pimpinan. Kok dingin gak Pak? Wong ngobrol kok si tungkul temen. Matane ndeluk wae. Ora dling, ora cingkup. Ana wong baris mengkene beli weru sange mayak. Ya pokoke telak itu di pikiran. Kaget ari anu Pak. Nggih. Apunten nggih. Sampai aku kegelendengar seturutin dalan. Lagi gelendengi apa sampeanku? Hari sebenarnya aku lagi bingung. Lagi putek.
lagi bingung, iya, lagi butek, iya, ya tentu pasti dia anak sih dipikirin. Waduh, ya, banget pikiran mah, ya blining panggung, blining umah. Priwe sih, ini umah ya kayak wong nagi konon. Ya wis tentu kun mah, dadi sing jelas pengenen kula kiar takon karo sampean. Nggih. Sing mau sampean ning kene iki. Kula sing mau jare dhewek, mbak kula kok lagi istirahat ini. Sing mau? Nggih. Bakas sing mau punten kular takon. Takon apa? Mendaki bocah lanang beli liwat mrene. Iya. Bawa rasa kulek-kulek sing mau lah ke liwat-liwate bocah lanang. Bocah lanange nom ganteng sadar dhuwur ya. Kulite putih. Ah, ora mendaki ya rayi. Langka bocah lanang liwat mene-mene. Lah, kebawa rasa kulek. Kun ku bocah lanang mau ku ilang ingatan. Edan, edan. Ya sampeyan mani wong edan diglati-glati edan temen. Eh, senajan wong edan enggak, dudu wong edan sembarangan. Ah, wong edan apa kun aku? Siji anaknya wong gede. Nomor loro calon pengantin. Calon pengantin. Iya. Calon pengantin. Iya. Kok nikah hari sampeyan ku siapa sih? Bakak kula. Lurah atau pamong sing sindang kasih. Pamong sing sindang kasih. Nggih. Lah. Oh, iya. Dadi sampeku pamong sindang kasih, sindang kasih. Terbang gede kaberan kula iki. Nggih. Terbang gede kaberan. Nggih. Hari sampean sing endi? Kula sing Gunung Kidul. Masyaallah Gunung Kidul. Ning di Gunung Kidul. Ya kan, Gunung Kidul, kala kidul kan. Gunung digawe sawah. Yeh, masa bisa kak? Nangil temen Banyonane. Kun mewangsalan gunung. Iya. Tujuannya sing Gunung Kidul. Sampai tekaning perbatasan sindang kasihku. Garmen di tujuannya sampean. Harap lamar kulannya ku dikongkon. Anakku asli trauma. Harap lamar dikongkon. Iya. Lamar siapa dikongkon siapa sampean? Sing lamarnya Gusti Suranggendo. Kanggo putri sindang kasih. Oh, sing dilamar suruh gento. Ih, sampai salah gue bang. Sing dilamar putri sindang kasih. Putri sindang kasih. Iya. Kanggo siapa? Ya pemimpin kula. Gusti suruh gento. Pimpinan sampean suruh gento. Iya. Pimpin ngongkon sampean. Kokon lamar. Kokon lamar. Eh? Putri sindang kasih. Sindang kasih. Arane siapa? Nokayu Dewi Amrila. Amrila. Iya. Penglamare ka? Benar-benar. Penglamare ka? Oh iya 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 iya. Ke penglamar. Mangga. Oh. Sing Gunung Kidul. Ya kok dikit bakat Dewi Amrila dudu anake kita. Nggih benar-benar. Jadi bakal sendok Amrila anake siapa? Anake pimpinan. Oh, anake pimpinan. Lama bawahane. Onon. Jadi bawahane. Iya. Sakin mekenen, kular kuabong kelawan sampean. Nggih. Lung tulung penglamare ku sampekan. Kelawan dok ayu Dewi Amrila. Sing arep nglamar sampean tak kula. Ya kula. Sampean. Iya. Kenang apa tulung sampekaken. Ya sampean kan bawahane. Sekalipun bawahan kan sing kana kan sing Gunung Kidul kan sing dikongkon sampean. Jadi sampean emong berkecimpungan. Ya wis ayo, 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 ayo. Ayo dikit, kok dikit, kok dikit. Maksudnya, kok dikit sote, kula ki arep ngalokaken karo sampean. Ngalokaken apa maning? Sebab sampean ki beli weru. Ning kenyataane no kayu Dewi Amrila. Memang status ki masih lengo. Masih lengo? Iya. Masih perawan? Masih perawan. Terus piye? Terus maksudnya kula ngalokaken mengenai soten, Dewi Amrila ki arep dikawinaken. Wis duwe calon pasangan, wis duwe calon sinandingan. Wis duwe calon. Iya, sampeyan ora ngrungu beje omong ngono. Iya. Singaran bakal sebelum janur kuning melengkung di depan pintu itu milik siapa? Udi. Ya iyalah. Dadi ngono. Ya iya. Ya mung bae bakal ning sindang kasih mah di sanak ya.